Oh, bakul kroto. Heeh. Sapa sing kulino nukoni krotomu? Mbah apa? Maksudnya kan aku bakul makan manuk ngono. Oh, manuke Mbah Wo. Heeh, manuke Mbah Wo senenge nutuli krotoku. Mbah Wo. Monggo jenengan tutul, Mbah. Ah nggih, menika Mbak Inces ingkang asli saking Kendal. Nek nyuwun pangestu, nyuwun berkah barokah dhumateng warga masyarakat Bulak. Insyaallah bulane Maret taune 2026 Mbak Inces badhe tindak wonten Malaysia. Nah, tepuk tangan luar biasa. Menjalani hukuman gantung. Mas, tanggapan. Tanggapan kok digantungi wedhus apa piye aku iki? Tanggapan to, Tanggapan ning kono. Mengisi UNESCO. Kowe dadi sebagai keajaiban dunia. Keajaiban dunia. Dadi fosil diakui oleh UNESCO. Matur nuwun wajan. Yayi sing rawuh oke ya, Nduk ya. Jan nganti teko mriko kok. Nganti sini ngomah barang lho, Mas. Iki ya di streaming kalih Malik Official. Oh, Malik Official. Lah jarine ini kan mau iki streamingnya apa to? Malik matane, matamu dhewe kuwi kok. Malik Official kok Malik matane. Gone Pak Somat. Iso didelok saka streaming YouTube. Uga sound system kagungane Mas Darto Laras. Terop yo nggone Mas Darto Laras. Ngono matur. Masjid yo nggone Mas Darto. Oh, masjid nggone umum. Oh, tak kira nggone Mas Darto yo. Terima kasih matur nuwun. Jan luar biasa. Pamundutan akeh nganggo banget. Iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Dalem Bapak Narji bakule mie ayam. Badhe nyuwun lagu 1 Podang Kuning, 2 Cinta Merah Jambu. Grup Buah Padi matur nuwun. Wah, ya Pak Narji. Pak Narji mundhut lelagon paring redana kelawan awake dhewe 500.000. Nah, terima kasih. Kurang 450. Oh, matur nuwun. Matur nuwun. Sadurunge awake dhewe nyuwun dawuh karo Mas Prih lawan Mbah Lurah, tak unggahke pesindene. Oh, tak unggahke pesindene. Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon slendrone Mas. Slendrone Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon. Ya, terima kasih. Tocae nacai jatuh iki. Ayo panggil Mas. Apa gendera Ngetang siti kuburan ayu ambiak bukan bonata kupur Selamat malam Dok Vivi. Selamat malam Yong Cangi Mbak Yulin Bu. Selamat malam Mbak Inces. Selamat malam Cangi. Mbak Vivi. Nggih. Ngaturno panuwun kawan warga masyarakat ana Bulak. Wondene wis minercaya awake dhewe sak rombongan PGP Budaya Kesatria Wasis. Oh, ngono. Ngaturaken sugeng dalu ugi matur nuwun kagem masyarakat Dusun Bulak, Desa Begal, Kecamatan Kedunggalar. Matur nuwun sampun minercados mempercayai kami sak rombongan untuk menyelenggarakan hajatan bersih dusun nggih Mas. Bersih dusun. Dusun Bulak Begal. Mugi-mugi hajatipun ndadosaken masyarakat gembah ripah loh Cinawi, tandur subur omo kabur. Amin. Murah rezeki, panjang yuswa. Amin. Mbak Bibi wis saiki Mbak Inces. Ayo kowe tak jaluk ngaturake ya kowe mau surat Al-Fatihah. Mas. Lah kesurupan kok piye jane? Lah piye? Ya mate yo ngaturne kaya